warga masyarakat ingkang sami rawuh dalu menika. Sumangga Bapak Ibu dipun midhangetaken ugi dipun pirsani-sarengan menika kanca-kanca laras raga Sambaya. Menika jatosipun wonten gangsal ning sing kalih tasih miskran wonten dalan. Sik keguguran. Nggih, menika sampun samarta siaga ing diri tasih wonten Tri Widawati. Yo tak tanjake sik ana Marisa laras raga Sambaya. Yo apa becak aku. Yo. Marisa mijil saking tlatah Nganjuk. Nggih, Leren. Waranggana salajengipun mijil saking tlatah Kediri. Wonten raras kawiryang laras raga Sambaya. Andang apa beda pundi mete. Salajengipun mijil saking tlatah Surakarta Hadiningrat, mijil saking tlatah Solo wonten Engkes nuli sebelah mongah-mongah. Godhong apa salah tuku cilik-cilik andang apa becak aku dhewe. Tasik wonten perjalanan dugi Surabaya. Nyuwun pangapunten tasik saking Karangmenjangan menika. Yo, sumangga dipun pirsani sarengan menika pasuketan saking kanca-kanca laras raga Sambaya.